Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi channel bayi family tua-tua makin bergaya sih. Pian nih bu. Yo, Intan pengen pian nih cerita pian nih. Esok mang wes berapa? Aku mang baru wes maem pamirsa dikei Mbak Indah mangan iku lucu maem. Sarapan mbek bakso wes. Oseng sayuran pakai bakso. Lah iku sing mbok konten ya berarti iro ngempak nduk. Ndadong ini lho nduk. Ndadong nah dadi ketok. Iki dianterin Mbak Indah. Ning di pulang. Omahku ndi ya nduk? Omahku ndilan. Kendilan. Okay. Mbak Indah kok omahe gak kendilan kok? Ndi ya Mbak Indah saiki jenenge? Ono. Lah ya jenenge desa apa? Desa Kendilan, padu wae. Merah. Merah kuwi artine A. Merah kuwi artine A. A. Bang. Abang. Iya, merah kan abang ya. Kan dino iki ambune apa? Nangi. Merah kok piksel lho. Ma. Ya Allah, masa wong kaya piksel aja. Enggak. Nende iki kan Intan kok lar-laran. Ma. Kayak obat semut. Ma. Lendi. Ya kan gak ketok nduk nek kono. Lah ya ngene lho, Dok. Nah, lah ya ngontene ra ndak adoh ngene lho. Lah. Aku gak ketok gak apa-apa. Duh, lho kok ketok? Lho artis e iki kuwi. Lho artis e iki Intan kok ibu justru nek ibu ora ketok ki ra masalah ibu juru. Ibu kan juru sentrong, juru nyoteng. Pokoke sing kudu ketok kuwi harusnya Intan karo Mbah Yi yang jenenge Mbah Yi family. Iling-iling Mbok. Heeh. Kulo pokoke kamerane dilapisi. Jadi kan kadang jenengan langsung mbok concong ae ora mbok lapi. Iki mong wis sih. Ya lah ya aku kan dadi jernih ngono api. Saurunge kadang yo ngono kuwi, guys. Ngeblur-ngeblur ae digas. Lah nggih kotas langsung tak jukuk. Lah lho kadang kan salah ngono atau mungkin apa kan jadi kotor. Ya wis. Ya wis terus dhisik ndak kok dilanjut nang omah. Jadi ning omah iki mang enek Pak Silo pemirsa sik melanjutkan misi untuk memberantas rayap ya. Terus arep masang lemari ne Intan. Pun di pemirsa nanti dilanjut lagi. Cus. Halo Mak Jah, Mbah Yi. Eh? Kok gone Mbak Indah? Nginep. Ada sesuatu, Mak. Iya. Wes, diterno repa terus Mbok mulai sesuk ayo mengke aku penggawe pesenan apa Bu niku? Kromboli. Delok cilikno, Dok, cilikno, Dok. Dah, tulung cilikno sik, Dok. Nah, cilikno dulu. Nah. Iki bahan-bahane acar. Acar, iki kentang. Bu, bensin kula klopone pira, Bu? Kendrane nek-nek. Pitu? Lima. Lenggin jangan bu. Oh jangan biru jatah. Nah, ini Mbak Indah mendarat pemirsa. Duh bu, Dek Dewi di angsal pisang kan bundi? Pembahasa. Siji lima lah sewu. Oh. Ingeti olah tapi mau tek kalau jadi maksa. Oh iya. Ngingeti olah, mutek gedang gak oleh. Boleh dilihat, tidak boleh dipetik. Oke. Apa ndok tengguyu, Dok? Iki anake Majah pemirsa, anake Majah sing cilik dhewe. Baru, iki sesuk pendhe adik neh pemirsa. Dok, Pak, apa dikata sama Pak? Mbok e, anu pe teko Mbak Indah, mbok e sik masak sik iki. Nggih. Nek wis mulai penggoreng. Mbah-mbah. Mbak Indah nyayur asem, gawe pelas, goreng tempe, nyambel panggang. Walah bu, segere bu. Halah halah. Wowo emak ibu sate emak oma sate masih jarang mangan mai. Mangannya mungkin kok bengi nih. Wong apa jenis mangan wong nih?
Pemirsa tenggene jenengan nggih sami mawon kalau pisang mahal ini 15.000 pemirsa. Larang kabeh larang. Nggih. Nek seumpami kula benjing mboten angsal pisang, tak ganti buah yang lain. Niki insyaallah lho nggih. Tapi nek angsal nggih. Nyewune Mbah Tamat. Mbah Tamat iki bapake Om Toyo. Berangkat jam 10. Soale anu Mak, koncoku duwe wit, iku insyaallah diusahakan arep di onokno. Anu Bu, kula gadah wit. Wah, gede-gedine Mak Ja, rengginange. Monggo lo pemirsa, rengginang. Cantik ya. Iki bumbu-bumbune. Bu, niki wae sekilo pinten, Bu? 4 likur. 4 likur. Urung ya Bu. Urung cek kae. Dek Dewi sesuk menune gule, kalau saya besok sing tak pakai untuk dahar bapak-bapak kuwi aku rencananya penggawe bakso. Ibu ape acara kirim duo. Dadi mesisan tenagane Mak Jah kuwi tak peres mesisan. Dadi Mbak Dewi saiki ya. Lah ibu tanggal 16/17. Dadi sekalian tak peres kerja rodi sisan iki Mak Jah. Iya. Oh. Ben kesel ben tumpuk undung. Mesisan pemirsa. Kirim duo sisan dadi 89 Bu. Dewi 89. Terusan sing mbok em iki sesuk 16/17. Masake ning 16. Heh? Ibu makme bakso ya. Terus enek iwak sapi tak bumbu lapis, telur, terus tak ketinggalan momok tempe, ya Nduk ya. Sambel goreng kentang. Nggih, esok tak kirim rondok sore ya Nduk ya. Esok gak usah masak ya. Oke. Esok mendarat. Potong-potong. Masak-masak ben. Mak iki gubes iki. Kok ngaji ya cuma ngene iki tok. Isra. Kok ibu ngono kuwi ya bayi ya penggaliane mok ngene iki tok. Heeh, mboten apa-apa Mbah. Iya, aku sampe masak ayo ning kene lho. Kok kene langsung disambut karo Repa, Mbok. Jadi langsung pamer koyo. Iki geger gulu bakean kabeh iki koyoan kabeh. Kok ya wis tangi jam 4 ya. Mang gawe nang sawah sak ngono kae mang. Sawah piro? Sawah iki mang 70.000. Lah ndek iki 50.000. Kotak-kotake sawah nek wis ora risi. Alhamdulillah terima kasih. Aku gak tak 5.000. Aku kadang sing kok ora kok sak kelas tok mak. Liyane ya. Sawah. Sawah iki dadi cinta film. Iki kok ngemen lho, iku mbok 300 mesake ape nggone pandu tanggo nanggare. Oh iya, ape berbagi nduk keng kene langgar-langgar dok salwa anu salwa repa nek sing borong 300.000. Alhamdulillah nggone Pak Lu kok salaman nggone iya iki sing iwak wae wis nek mbok gebantero dong bantero aku tak saiki karo Intan iwak putih. Loh pemirsa wis dadi apik Mbak Indah rene Mbak larang-larang gelapmu wis dadi jos iki lho. Iya jalan. Lho, iki wis dadi apik ngene. Lho. Lho, wis diris Pak Silo apik. Lho. Apik. Dadi apik maksudnya ya ora apik. Maksudnya ngene lho, Mak. Sederhana tapi kan bentuknya wis rapi. Heeh, rapi dalem. Dirasani bahasa dalem dengan. Piye? Karo Mbah Ko. Piye? Mbok iki meskipun kopior lah. Heeh. Tentang resi-resi omah ki pinter. Antar bangun-bangun. Woi. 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 Aku langsung mumbul iki. Nduk, Ndak. Rencanane ibu yo. Ya Mak Jah ki rencanaku yo. Aku wis unek-unekku karo Mbah Yi lah yo, Mbah Yi. Aku kan mbok sekitar 2 tahun kas kan aku untuk arisan. Aku kan ngono yo.
izinkan aku ya Mbah Yi, sok duwe siji tak nggo memperbarui cat pagar nggo nem. Ya. Apa tak cat? Mau aku nek hitam putih. Kayak Didi Corbuzier hitam putih. Apa? Mbah warnane mampi apa aku lali. Ireng nok, Dok. Ireng mbek putih. Ireng mbek putih. Babu. Nah. Wes kedua apa? Terus yang kedua, Dok. Iki neh ya. Iki rencanane ibu kok ya. Aku orang-orang ngode apa orang ngode sapa-sapa lho ya iki ibu-ibu pribadi duwe celengan lho ya orang tahun kas arisanku metu ya iki arisan. Arisane macet ya. Gak beda, bedone. Dasen dinane dadi pager kuwi. Iki jek neh iki sing kedua, omam buntut guri kuwi kan pul rayap ya, kuwi kan pabrik rayap. Izinkan insyaallah kuwi somben tak ganti hebel putih no oleh ora. Karepmu lha mbok rubono ora apa-apa iki sempetnya ya, Mbok. Lho, wate iso dirubono aja. Nah, piko nek ditoto tak toto apik karo Mak Jah, Nduk. Njaluk makne piye, Mbok? Mak njuk mangan kae njombe makne. Minum mak anakmu. Anake sampean sik ya. Dadi ngene, Nduk, dah rencanane Ibu. Wis sok ben nek wis tak hebel putih, rapi rondok dhuwur kan menawa rayap wis mau dolan. Terus tak nggo toto-toto barang-barang sing sekirane blangkrah tak ringkesi tak dadekno siji. Aku penggawe lemari sing iso di nganggo mur kaya Mak Jah niku lho, lemari obrak-abrik niku lho, Mak. Iya. Yeah. Wis ngono kuwi. Sok tak toto mbek Mak Jah alon-alon. Dadi Mbak Indah rene dolan karo keluarga besar, mungkin karo putuku pas dolan yo. Kan wis sok ben lah yo karo putuku. Kuwi sok ben bismillah. Wah, omahe mbahku wis rapi ngono. Eh kok omahe mbahku? Omahe momku, Mom Indah wis rapi. Wes dan momong. Wes. Piye setuju? Jenenge wong ya Mbah Yi gadah rencana oleh ya Mbah Yi ya. Mari ndek dadine rayap-rayap seneng ya, seneng ya, Pak. Lanjute nek nggone buke ngene iki garing ya, Bu ya. Jute yoga nek gak piye-piye, Bu. Nah, wes pemirsa nggih, aku tak langsung nganuni Intan nggih. Lemari ini dirangkai sama Pak Silo. Dari fisik kan? Iya, Mak, benek. Iya, Mak. Oke, guys. Bawa, Papa, Pak, Mbak Ida. Ya, Pak, tinggu. Sarapan bersama-sama. Ini aku sekalian makan ini, guys. Ini dimasak sama Mak Jah. Iya. Nah, aku sarapan, Mbak, aku makan ke besok. Jadi dirangkep makan siang tadi tadi. Dobel. Dobel, ya, Mak, ya. Oke, guys. Ki ditumbas nambah sis es tung-tung. Ya, suwi pemirsa ora es tung-tunge Pak E nggih, Pak. Suwi ratuku. Suwi Nepal. Ayo, ayo. Ben digawe sak iki. Lah nggih. Lah nek mriki mboten petuk jenengan iki. Sampeyan ana anak kok sak iki. Nggih, to merah kula sak niki nggih. Iki jenengan mboten mriko nggih. Lagi, terus guys, kita di persiapan mau sarapan bareng, guys. Dan ini pasti sih nanti Pak Bayi karo basis, boy. Kita di tukang no basis, guys. Awalnya mendung, yang kita soi sedih aku. Apa yang tuku es? Iya, ke apa? Lagi Pak E yo, aku nanggerinnya mesti rapetan Pak E bang. Lagi rebu ya petok. Lah kadang kan ten daerah. Jadwal. Ndak usah bapak e. Jadwal. Halo guys, Intan sok ben ape tak. Apa jenenge tak golek nang ngono kuwi. Dadi ben dodolane ning sebelah kono. Kuwi kan dodole kan SS ngono kuwi karo pecel. Intan sok ben karo Repa. Dodolane kromboloni karo dodol bakso ning sebelah kono. Dadi aku dipromosi no, aku tak promosi ini sebenarnya tak borong ya guys. Iki gini mata wes gini pa, iki dianu apa, suwek pa, iki maneman pa, je ape pa. Maksudnya iyo, pa aku nih dipenek no, iki lo guys jolali yo, nenggoni adikku. Pokoknya dia nih ngeri ya, ngeri deh nih.
dodolan make up iya, dodolan krombolo ini jajan-jajan keju-keju ini iya, MUA ini iya, selagi kuat selagi anu cek nom kudu akeh pengalaman angin ngoten pak nggih. Apa kuwi apa kuwi? Meja direnovasi apik Pak Silo. Yo yo wong terakhir sing mau break. Terus aku baliho, Dok. Ngeri. 22.000. Lagi sapa? Iki Mbak Indah iki aku. Terima kasih Mbak Yi. Enak. Nggih, gak sido berarti 25 Pak, tambah 3.000. Ih, cah kuwi ndang elekan. Makasih Mbak Yim, muga-muga rezeki ini makin lancar, berkah barokah dilipatno Gusti Allah. Panjang umur diadohno saka musibah dan mara bahaya. Terima kasih Mbak Yim. I love you. Epo, jodohno Pak, jodohno Pak. Ben jodoh Pak, mesti Pak. Kebetulan kok bolong iki grem kon dikoyoki Pak, ana pe lesong barang. Lah kok ping bathuk irung koyo. Ampun. Wes guys. Koti. Enak Pak, enak. Wis nek rebo gak dodol iki ning Bapak iki. Pokoke khusus rebo rene ne. Oke. Seneng ya cah ngumpul. Mak dek minggu kena sapa arisane, Mak? Oh, kena lek jariah. Ya. Aku berarti cek piro? Mbak Intan cek 7. Iya, Mak. Mbak Intan cek 7 ya, Mak. Repai cek 10 ya, Mak. Heeh. Kapan metu piro Pak ya, Pak? Gak tau metu aku. Utang, Mak, Repa. Tang kopi. Repa kan melok 6, Mak. 5. Melok 5. Kan dadi 7. Dadi 7 ta, Pak? Iya, Pak. Silahi tanggane. Tanggane iki mari yo longsro iki. Iya bener. Alias ngorong. Ngorong wis to. Aku sing ngorong. Aku sangguyu kontene Mak Dame sapa iki? Napa, Mbak? Napa iki ben ngorong siswa, siswa mblek di bawah nek kasur nek sore. Oh, alah niku ki mboten di syuting Mbak Indah Bu Asrine no jenengan munggo ngertos ki ambakno ngweklek kecemplung ning adah toples dek. Lek. Nggih, nggih. Dek Dewi, Lek Jamila. Lek krecek, tunggu si krecek ta. Mbah Carek niki, Mbah Ken. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbah Carek iki lho sing wis sepuh. Mbah Carek Mbah Dewi, Mbah Dewi. Mbah Dewi, Mbah Dewi, Mbah Dewi ne Mama Pita. Iki lho nduk omahe kono. Mbah Carek. Innalillahi wa inna ilaihi Izo segone ibu akeh ya nek les pokoke iki soteng-sotengan iki ben. Ayo Mak, maam bareng Mak. Lek Jamila monggo. Maam bareng. Ibu soteng ya. Aja ayo bareng Mak, Mak. Ndang. Ya ibu soteng tak kandok. Ya. Bayi tak soteng bayi. Ambil bakwi. Oh, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Iki ibu, ambil bayi. Bayi kan?
makan bersama ini sama anak cucu. Bentar kan nyoncong ibu. Aku ini. Hai, Mbak Wis. Mas makan ini. Piye? Kita dari sana kan? Ambil cuma gak itu. Gak bisa. Suasana yang dirindukan. Kontennya podo ya pemirsa repas yang ngeting kona aku disoteng intan cak popo ya. Demikian pemirsa konten kami family jadi ini aku yaudah kapan ngeploknya aku anggar kalau aku sedih mbak anggar pokoknya sebar ini ya dok dari ini gak ngicipi kok sama ya wes demikian pemirsa ngunuhi gak baik gede apa dulu ketang menunggu ya tapi yang dulu mungkin nama boleh bayar ini nama toko di toko murah marah sini kenapa ya sahabat pokoknya demikian. Aja guyu, keselak lo. Demikian sih pemirsa konten Bahi Family hari ini. Seumpama ada salah kata, nggih mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tapi tunggu konten-konten sederhana berikutnya nggih. Langsung jes ya. Jes ya. Doa terbaik. Untuk njenengan semua. Aku harus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.